anu sampeyan rusak. Pengin gawe omah rusak alas nebang wit. Pengin gawe lapangan bal-balan rusak omahe guyu. Wis piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab kok, untuk tegang. Maksudnya malik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lula pun neneng kuyu neneng. Pengajian goyo. Nopo. Kaya upacara bendera dengan cengkur amil. Guyu. Nopo sih sering tanggapnya ketoprak. Guyu. Penting telu. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak. Waktu saya tegang-tegang ya sama Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa wala ala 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 kuwata illa billah. Masyasin yang kami hormati, Bu Wakil Bupati yang kami hormati, Pak Imam Mashkur yang kami hormati, Kak Sakin Kasbang Kasbang Boro Kiai yang kami hormati, hadirin dan hadirat yang mulia TNI Polri. Niki kula niku mlebu bener niku. Sekitar tahun 90-an akhir. Kula ngaos teng bener. Pesih 90-an akhir. Di sekitar 98 lalu nih lepat yang ngawas tuh bener nih 97-98 ingat nih kita wangi saiki ya di sami kan ingat nih pengajian itu gak ada tapi nih ini kisi teko kata ya orang kamot nunggu nih miring enggak kadang nih lo nih lo riang nih mubah keng Sleman nih jadi balangan dan tapi tengok ini kira-kira uli malas gitu oh, malah orangnya uli malas gitu ini pun kata nih orangnya uli malas nih oh, wongnya pun kata yang arah Jogja nih kok yang Budian lu pulau kita pun buatan itu ngomahin gitu kalau sampai ngomong itu saja nih bener itu omah menungso apa-apa mau nunggur gunung gitu. Ya, alhamdulillah Isra Mi'raj diperingati malih kanthi kondisi ya wis ngeten iki kanthi kondisi ngeten iki kok sesuk iki kata si Isra Mi'raj itu soalnya biar dia kok yang ngeten iki soalnya Isra Mi'raj jadi enten dawuh wong Isra Mi'raj itu lagi ceritane niku yo angel. Wong Isra Mi'raj itu rahasiane Gusti Allah kali Kanjeng Nabi. Nek diceritakno niku Isra Mi'raj itu angel. Mila Isra Mi'raj niku ora gampang dipercaya zaman biyen. Sahabat niku sing percaya mek kali Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Ali. Liyane mboten percaya wong panjenengane buktine ora eneng zaman semanten lho niku. Numpak buruk yang buatan itu sing ngeruh terminal buruk yang ngeruh di seksi ini buatan itu ini ngaji bongso ngaji hijriah itu kan gampang jadi tak ada hijrah Sayyidina Abu Bakar itu kan seksi ini kata ngaji mulutan yang jadi tak ada lahir seksi ini kata Nuzulul Quran itu seksi ini kenapa malah ngaji pitulasan itu kan gampil soalnya teks proklamasi ini, terus bongkar mana,
Wonten lha Isra Mi'raj niku ora ana seksine blas. Mboten enten seksine niku Isra Mi'raj. Mila dijelasno niku ya ora gampang. Mila zaman semanten niku mboten enten sing ngandel namung Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar. Liyane mboten enten sing ngandel. Mboten sing ngandel. Blas. Bahkan ono sing ngarani Kanjeng Nabi mulai terganggu pikirannya, kata. Lha sale zaman semanten wong lair lan semengi kok minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa niku ora angel. Nek crita niku sakniki ngoten gampil lho, Mekah mriki niku semengi tekan. Ning zaman semanten teng Arab kan mboten usum, saiki angin kan mboten usum. Munggah langit kuwi niku mboten usum mung dereng nek teng mriku mboten teng Gatotkaca. Nek teng mriku waktu niku susah dipahamaken. Mila, betulnya terus percaya. Mungkin awak dhewe niku urip zaman semonten ngono mungkin melok sing rombongane mboten percaya. Tapi di situ niku enten penjelasan tentang Al-Qur'an, minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa. Iku nek zaman kula ngaji dijelasaken, ngopo kok minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa? Kok mboten minal Masjidil Haram, minal Borobudur? Kok mboten minal Masjidil Haram ilal Mesir? Mboten napa minal Masjidil Haram ilal bener? Kok minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa? Ya memang zaman semanten itu masalahnya ini gimana gitu niku. Masalah utama tuh zaman Kanjeng Nabi sebagai nabi penerus Nabi Ibrahim itu gimana masalahnya kalih niku. Simbol Masjidil Haram kali simbol Masjidil Aqsa antarané Makkah kali Filistin. Filistin. Karena Kanjeng Nabi Muhammad tadi nabi niku ingin dikake nek neruske Nabi Ibrahim. Lah sementara Nabi Ibrahim itu sing duwe penerus zaman semanten tesih seger penerus niku. Nggih, sebab Nabi Ibrahim lah gadah putra kali. Setunggal garwa Siti Hajar, setunggal garwa Siti Sarah. Sing saking Siti Sarah nglairaken putra Nabi Ishak. Nabi Ishak niku gadah putra Nabi Yakub. Yakub niku namine Israil. Jadi Nabi Yakub niku sami kali Nabi Israil niku sami. Gadah anak kali welas. Dipun wastani Bani Israil. Saking Bani Israil niku gadah agama kalih sing ageng naminipun Yahudi kalih Nasrani. Loro niku sing ageng. Ngerti-ngerti saking Makkah niku tiba-tiba onten Nabi Malik. Dia niku Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, tapi bukan saking Bani Israel, tapi min anfusikum. Jadi laqad ja'akum rasulun min anfusikum, keng Arab. Tapi Arab niki turunane Nabi Ibrahim. Dadi niku padu. Padu niku padu. Sing jujur buktine. Kowe kok ngaku terusane Nabi Ibrahim, apa buktine? Sampai Ashabul Kahfi yo ditakokno, napa-napa ditakokno. Akhire dua simbol niki sama-sama padha-padha atos e. Sing iki ya iki ya iki piye le nerusno. Lah ini kan harus ada jalan keluar. Harus ada jalan keluar bagaimana menyelesaikan problem antarane sing teng Masjidil Haram kali sing teng Masjidil Aqsa. Lah iku harus ada penyelesaiannya. Lah sementara sing teng Masjidil Haram niki lah waktu niku dereng napa nggih. Belum ada petunjuk khusus. Ketika orang Yahudi Nasrani waktu niku takon lho nek kowe nerusno Nabi Ibrahim niku tinggalan napa? Bukti apa bahwa kamu itu penerus Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim nek aku jelas makame ana ning ngono. Nah aku jelas Bani Israel iki saka Bani Ibrahim. Ibrahim itu bukti apa? Nah itulah masalah-masalah itu. Udah enak. Bahkan waktu niku Ka'bah niku mawon wong Mekah ngidere ngerti sakjane apa mila ketik wadal diserang kali Abroha
Sayyid Abdul Muthalib ya nek pedusku aja nek untaku aja tapi nek iku ya arepmu wong iku dudu taiku. Pokoke karo mbah-mbahku aku biyen ngomong Joko ngono tok. Belum dereng enten penjelasan inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah ta mubarokah niku dereng enten penjelasan. Termasuk tempat-tempat bersejarah di sini juga belum ada penjelasan. Termasuk makam Ibrahim napa. Lah niki digeleh munggah ngeten. Kau munggah. Nabi Muhammad diangkat dipetokaken kali pemilik masa lalu. Ya termasuk dipetokaken kali Nabi Ibrahim untuk mengklarifikasi antara Masjidil Haram kali Masjidil Aqsa. Mila terus petok Ibrahim niku. Nah, jenengan waktu teng Mekah niku tebu di mawon Mbah. Niki kan sedulur Palestina niki kan tanglet. Nah, jenengan wektal teng Mekah niku pundi mawon ngono iku lho. Lho aku mbiyen ndonga nang Gusti Allah iku ngono kuwi. Sok iku teng rono kuwi makam Ibrahim. Nah, Mbahmu Mael ngono wae. Lah Mbahmu Khajar iku kae pentol kono ki jenenge Safa Marwah. Marwah. Nah, aku balangi setan niku. Aku mbiyen balangi setan niku ngono. Diterklarifikasi semua bahwa masa lalu itu terklarifikasi. Lah niku napa, Mbak? Ngono kan. Kuwi nek iku diteku kuwi tinggalane Mbah Muadzam. Banget gampangane ngoten niku. Wong ning kono leparan ana dhewe takono. Oh nek kuwi aku biyen nggonku petuk Mbah buyutmu. Aku karo Mbah Hawa itu petuke ning kono iki dipetukno Allah. Terus ditengeri jenenge Jabal Roh. Rahmah, sesuk paranono kabeh ben urusanmu karo dulur-dulure kuwi rampung. Akhire ki pun begitu beres ya pun ana langkung dilukung bali ati. Tapi boten enten lali bahwa orang harus punya ikatan persaudaraan yang kuat. Mila Kanjeng Nabi ingkang dados simpul sedaya dateng Allah. Mila Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wektal salat. Ning boten entuk lali pilih sebelum niku Nabi Ibrahim mula kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sampai ahli Ibrahim itu yang duwe hak. Lho artinya apa? Orang-orang yang punya jejak di masa lalu itu begitu diakui di dalam Islam. Mula tetap kama sholai ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Bahkan Nabi Muhammad senaoso rukun haji ini kebetulan yang tentang Madinah ya, kebetulan yang tapi sedaya jamaah kita datang Madinah. Jadi penghargaan terhadap masa lalu waktu itu luar biasa di dalam Islam. Sing akhirnya nopo ya roda kehidupan berputar di sekitaran masalah masa lalu roda perubahan berputar. Mekah niku urip dikrono perjuangan di masa lalu wong tilik apa tilik Mekah, tilik Ka'bah, tilik Madinah niku akhire nopo-nopo payu niku. Travel payu, bis payu, hotel payu, bakul tasbih payu, bakul daster payu. Jadi Ramirat itu termasuk bagaimana mendudukkan dua saudara yang berada dalam problem yang sangat serius. Tapi ya umatnya betul ya betul, tapi saling mendoakan wa'ala ali Ibrahim. Mula wajib ini mendilu isek dongak no ali Ibrahim seraja lepas pisah-pisah putu kota kundi di jamak mboten mawon wong wadon karo Ali Ibrahim pun dugitu pun di mawon kan nah. Bahwa dinten niki sing saking Palestina mampu membangun peradaban besar teng Eropa saking Yahudi saking Nasrani membangun peradaban teng Eropa. Akhirnya awak dhewe ora metuk. Tapi kerjaane wong Yahudi wong Nasrani sing teng Eropa apa dhewe petuk kapan nek luha luha haji ketemu apa dhewe ndak kok pisah-pisah iku boten nek luha haji mesti ketemu wong awak dhewe nek luha haji numpak pesawat lah pesawat iku tesih gawe dari tiyang Yahudi tiyang Nasrani nek awak dhewe lagi sakon ndak melayangan ketemu di titik-titik
Senajan mesjidnya beda ini ini ketemu ini ketemu jadi kita ini ketemu betul berdoa nek misalnya terus napa awak dhewe undangan mau kula rene kuwi ora beda tapi begitu kula ditelepon kali rencang-rencang rawuh pun ya insyaallah teng WA teng telepon lha niki kepethuk kali maksud terbek kepethuk kali perusahaan-perusahaan telekomunikasi dunia lho beda dadi mboten iso wong pisah lho mboten iso bisa mulakno kita ini diajarkan lembah mana rumyo ojo mbok lalekno senajan wis beda wis pisah dongakno itu lho sangkone dongone iki mandi kabeh wong bendina ben bar salat mandi lho wong lindungane ning jero salat mulai sesuk iki dadi siji nggih agamane dadi siji kabeh tapi yo kiamat ngono donyane tutup. Ya mula kita belajar di sana kan kepetuk. Sampean mungkin petuk Cina ya ora. Mungkin lah. Mun petuk Cina. Ning Cina niku asale ya tetep saking Jabal Rahmah. Jabal Rahmah wong Batam Mbak Hawa. Lah sampean ya mesti petuk sak niki kan Cina. Lumpundi? Nek kipas anginan itu kepetuk. Bang sing gawe kipas angin niku Mas Dion. Sampeyan utuh ngaji ngene iki methuk wong Jepang mikir. Mungkin bisa. Nggih. Kula methuk wong Jepang nganggo montore Toyota. Nggih Gus Yasin iki sampeyan methuk dadi mboten methuk wong Jerman jam tangane Gus Yasin iki gawe wong Jerman lho ya methuk. Dunia ini benar, tapi aku lain tak. Aku rap bakal penuh apa? Tadi kodong aku mau nyuwek, tadi banyu aku mau nyiduk. Gombal, kau ni anakmu jatuh cinta, boleh ramu mati. Uis tojong, wong dunia ini kurang mandek, dunia ini kuplah. Lagu, lambat tak ceritanya. Agama terbesar pertama itu Penjowo. Jadi wangsa Sanjaya Mataram begini. Ini aku Hindu. Ngerti-ngerti orang yang pindah Buddha. Namanya Garum. Garum itu pindah Buddha. Begitu pindah itu terus anti Hindu. Persis kayak wangsa ini lah. Ini bar pindah agama terus melu Islam. Alok-alok agama ini yang lawas. Garum itu rojo Mataram. Dan saat ini kita di kecamatan Garum itu. Karena sapa niku jeneng raja niku Rakai Garung. Niku sedulure Rakai Rakai Watu Malang. Mula ning kono sapa lek ning Kecamatan Watu Malang niku. Niku pindah Hindu, pindah Buddha. Damel wangsa anyar namine wangsa Sailendra. Sampai Garung niku dadi raja Gung Binatara ning anti Hindu, anti Hindu. Ndilalah. Uyuh menangan ngoten lho, menangan. Nah, cak sing raja Hindu mboten kurang dadi raja wedi karo paklike niku. Namine Panuka. Niku minggat engko dugi pundi, tapi wangsul niku pinter gawe bangunan, ilmu arsitektur. Dikenal kanthi jeneng Resi Gunadarma. Tetep Hindu. Nah, si Garung niki terus bergelar Semaratungga. Nah, Semaratungga niku begitu ajeng damel candi. Niku ora iso wong ora ono sing sekolah gelut mawon. Akhirnya matos arsitek dilalah pecah Hindu ni wau, sing anti Hindu malah perlu arsitek Hindu. Akhirnya dikon gawe ke candi si Gunadarma utawa Panuka niku lahir candi Buddha ning model Hindu namine Sambara Budura utawa Mboro Budur. Lah delok bocah ganteng gawenane apik, anak Semaratungga utawa Garung nami Pramodawardhani niku jatuh cinta coba. Dateng Hindu niki wau dateng Panuka mati. Aku anti Hindu koyo ngene. Sampai tak rewangi perang lha anakku iki jatuh cinta nang cah Hindu. Lah iki anak Sumatawayang Pak aku nek rampung nikahke karo aku tak mati gitu. Akhirnya enggak punya pilihan lain. Wae ngerojo sing anti Hindu, anake jatuh cinta karo wong Hindu. Ya dinikahno aku nek. Mulakno akhirnya nikah
akhirnya anak garung ingkang nami Pramodawardhani angsal panupuh utawa Gunadharma. Akhirnya terus kerajaan Hindu sing sakmono gedene diwarisi kerajaan Buddha sing sakmono gedene diwarisi kalian tiyang Hindu. Akhirnya Gunadharma gelare Rakai Pikatan. Lho mulo nek padhe aja serius-serius biasa mawon. Engko anakmu jatuh cinta mumut. Terus biasa mawon. Ora ono wong lanang wong beda. Mulane awak dhewe iki aja bahkan Rasulullah dulu duwe sopan santun sing apik ora umum. Abu Lahab iku lapun dinas teng Quran. Ku beti lho tabat ya Abu Lahab wa tabat ya Abu Lahab wa tab nek ora kol-kolah kubro tabat ya Abu Lahab wa tab sampai wonten nek kampung-kampung Lintilah lahul putrane kalah. Putrane Abu Lahab lu melu Islam. Dadi makmume Kanjeng Nabi. Niku ya Kanjeng Nabi ya ora tau ya terus bendina maca tabat nira ora. Niki donga Pak Wali-wali jaman mula. Nek teng wadas ana ngene sing rukun sampeyan ya ora ana. Ngono lho ya ora ana. Sing rukun lho kula nuwun Gus niku ribut Gus. Alah wong aku rono arep ngajar tapa. Aku ya ora arep ngompori wong aku ora bakul kompor. Wong aku nang ndi ngaji. Kula niki wau ya Allah jam 09.00 tekan jam 11.00 niku. Niku teng Surabaya kula teng Unen. Pengukuhan guru besar operasi lutut sebagai penyakit hampir 60% masyarakat Indonesia itu melahirkan seorang dokter baru ahlinya dan diakui di Belanda, di Eropa jenisnya Profesor Nicholas ulah Islam ketulik mau tapi Gus Dugi, ya aku tahu soalnya dengkul ini ada urusannya aku mau aku mengertes ya Allah berarti ora sembarangan. Hati-hati saiki sampean nek ngakoni wong modal dengkul hati-hati. Lan ge mau ngene. Kula nu dereng sempet nguyuh coba. Tengtol niku mriki dereng sempet nguyuh lho yo 14 tahun. Bot-bot iki kata. Jarane ning mriko lagi ribut. Ngaji kok ribut iki pir opo? Ribut niku penggawean kula. Tapi nek ngaji yo ribut ta Mas yo. Tempilingi mbek aku. Wajib ya yang ngaji. Tapi ya umat e Kanjeng Nabi. Ngono lho wis biasa mau. Niku lho. Dadi Isra Mi'raj itu merukun kedua klan besar. Klan Ishak kali klan Ismail. Nah, cuman sing siji sik niku kula sik dereng dari ngerti caranya di gaduk ini itu tengkung di sesuatu itu soalnya ngomong Nabi Ibrahim ini jenisnya kata onten Ibrahim onten Abraham ini disebut Ibrahim ini ku garwane Sarah ini disebut Abraham ini ku garwane Sarah lah itu setunggal malik Brahma lah Brahma ini ku garwane Saraswati Sarah, Sarah, Saraswati kira-kira itu gegek nangkoknya bodoh lho soalnya ini ibadah dasar ini itu member mula orang Jawa biar waktu wali sama buat ini itu lho haji sebab apa? Aku tidak murtad yang beriki muter candi, patu, muter ngiwa lah tawaf ini yang beriku ini ya muter ngiwa Ka'bah itu ya watu itu udah keliru muter ngiwa yang beriki kain selempang warnanya kuning termika warnanya putih. Nek bar ibadah muter niku teng mriki di gundul mriko tahal tahalul. Teng mriki niku nek rampung kangge banyu jlumprit, nek mriko kangge nek rampung kangge banyu zam. Niku lek jelasno Gus Yasin, umet niku nek jelasno niki piye iki lek jelasno. Kemulan nek rampung teng mriki nggih. Niku gadri menyembeli binatang lah nek teng mriko idul kurban kok beleh nek sujud mriki ireng loro nek mriko sujud
ilmu lu mriki niku. Ana catetane sedaya. Mungkin pun dicatet sedaya. Dadi lha niku catetane niku teng hardis ageng niku namanya Lauhil Mahfudz. Ana ana dadi. Sampe dadi kiai niku dhewe sono catetane ning kono. Jane sapa? Kabeh wis dicatetane Gusti Allah. Dan itu pun disedohakan zaman kan Nabi Minggah itu disedoh kilo Lauhil Mahfudz, kilo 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 hardisku. Nanti yang Yahudi ini dia dunia pahaman hardis ke laut itu namanya Tabut Sulaiman. Nek kong ya apa Yunani itu bayangkan namanya kotak Pandora. Nek yang Jepang namanya kotak Doraemon. Itu dia itu kotak segala tahu. Demi lawat dal kanjeng Nabi ditangleti mesti fil aksa lawange piro, cagake piro. Ya langsung siaran langsung, langsung live streaming. Dadi mulane kok guru kadang ya. Lah utan. Ada ne barokah iki. Wis ana catetane Mas Yu kan ngene iki ya penting banget. Dadi kudu tau pikiran. Nek iya masa ora nek ora masa iki. Iya, nanti pun orang sudah tahu. Bang Adi ini Gusti Allah. Ini ternyata sesuatu wadas banyak jatahnya wadah diurut. Ya udah. Ini ternyata jatahnya wadas itu dan diurut orang pengiran. Ya udah. Pabrik semen dari ini orang. Ya udah ini iya ini orang. Ya udah. Udah mama mau menungso di uri. Ini sekolah yang wadah kebian. Seneng ada yang rusak. Menungso ini rusak. Pengen gawe rumah, rusak alas, lebang wit. Pengen gawe lapangan bal-balan, rusak omahe yuyu. Wis piye? Lengi pengen gawe omah ya rusak gunung, gawe semen. Pengen gawe madrasah, rusak tebing uruk. Wis piye? Menungso niku ya mendina menumpahkan darah. Anggere iso gedhe pitik piro sampean pangan. Dadi menungso iku wis ngono niku piye? Rusak, arep gawe anak, ya rusak. Sing dijogo sampai usia dewasa begitu arep di anak ya dirusak. Cuman legal, ngoten gak apa. Arep gawe nopo-nopo ya iki ku menungso. Nggih, masih ada iki lho arep ngombe. Ini kan ngombe tekan ya. Niki yang rusak tekan lha dipuwacake iki iki dirusak. Nek mboten dirusak dikene ngene iki yo ora metu. Sampe ana. Kuwi kok menungso dadi ana catetane dhewe. Karek sampean niku melok. Apa berada diposisikan sebagai apa kali Gusti Allah, ya ora ana sing ngeru. Iya ten lho. Mboten sing ngeru. Ana sing diposisikan dadi TNI, ana sing diposisikan dadi wakil bupati, ana sing diposisikan dadi kiai. Ana sing diposisikan dadi tukang syuting. Ana sing diposisikan dadi bagian sing lapor-lapor ning ngene. Pokoke wis nurut panggonane dhewe-dhewe mawon. Ana sing tugas sing rekam ngono lho. Kiai Muafiq mau ngomong apa rekam ngono ku ya enek. Bagian. Tapi kula niku ngaji ngono ya rekam karep ngalah. Lho wong dosa durunge lalu kuwi lho wis ngaji ning bener aku kowe. Kuwi berbalik ngaji ning bener. Lalu kula niku masih apapun yang terjadi tak parani aku bener roh. Wong bener iki saiki kaya napa to kondisine. Tibake wedi karo aku. Betul wedi kali kula. Ngerti yang tak gak sapi tak boleh no sapi nggih cocok mboten kira-kira engko kapan-kapan tak rene tak nggowo sapi nggih Pak Dewi kapan tak rene tak boleh no sapi ayo mangan to sing setuju karo sing ora mangan bareng wong sing dipangan ya tetep sego kula sing beleh sing ngani doane tetep padha Allahumma barik. Nah, orang dengan Allahumma sing ora setuju keseret sing setuju muka-muka seret terus ya buat ini Allah kabar ini.
aku tak belen sapi. Kapan-kapan tak ada lagi bocah-bocah, ayo belen sapi, mangan bareng. Kalau kita sudah nggak bisa disatukan oleh makanan, lantas apalagi yang bisa menyatukan kita? Ya, perintai barik lana loh, gue senes barik li. Ini barik lana itu berarti mutakal lima alwair, itu bareng-bareng mangane. Oke, mulai roh dua apal kok, bener. Tak beli no sapi di sini, gak ada sapi sih gede, beli lagi. Oke, itu gimana? Dimasak dulu tapi, buatan katering. Ya, mendek, anu, nyadranan itu gini. Wah, jauh-jauh ini, tak sadran, tak gak ada sapi. Ayo tak gak ada sapi, dibeli bareng-bareng, bismillah. Pokoknya ini nih, apa cari pengiran lu mahal nih. Apa sing iya masa ora sing ora masa ya iya. Nggih, sing ngono mau. Dadi sremero ning munggah disuduhno. Mulane teknologi wong donya sakniki kan sami tadi. Teknologi nek mriko lauhil mahfud, nek sakniki iki kan hard disk digelet teng satelit mriko. Sing penting jenengan duwe kartu iso ngakses napa mawon. Sing penting jenengan duwe nyawa iso ngakses napa mawon. Nopo mau, sampai mulai nek di kartu kan iso kirim gambar, iso kirim ngono sing penting gak ada wifi. Nah menungso niku duwe nyawa lho, iso kirim gambar, kirim donga, kirim Fatihah, sing penting duwe paketan. Lah nek menungso handphone ranti paketan, golek wifi gratisan nang warung. Nek aja ngirim-ngirim. Lah nek menungso ngirim-ngirim ra duwe paketan, nganggo wifi gratisan. Gini sinten? Gini nabi kan gini wa wali ila hadratin nabi ilmus taufa ngono to mawon wali niku paketane gedhe nabi niku paketane ageng soalnya nek download tenanan ya Allah ngono 20 tahun masih 15 tahun lawan dhewe niku dijak download sak jam niku turu ya Allah ala suwene seria gembira, nabi ini gila nyeneng no mulai nampak ini ada peringatan-peringatan ke nabian ini, ya wis sing seneng, riang gembira ini, bu ini aku ngerti yang ngontak, beli itu sapi gini-gini wis itu, tadranan besok kapan, beli itu sapi ya lu sapi sih ngapang, kok sapi putih apa kan gede yang sapi putih ini sapi putih ya paling ngedorong, apa rego sangang juta pun cukup lho, tapi putih ini tapi gede, tak tukar kan dewe, kenapa ngawal duit kula sih cukup anggir kula sih sarungan enggak, tapi putih kira gak boleh, sapi gak bersih enak itu masjid ya? Masjid itu putih? Putih? Beri kok? Nah, sama saya usuk nyadranan selamatan ini sapi nggih. Lah dicatet lho niki lho ya. Atuh kono sapi ben ono. Nggih. Ring berase. Lha lha iki yo. Kulo dongakno kabeh pokoke ngene iki dongakno. Piye carane wong guru? Rukun iki kelas beda agama niku lho dirukunno. Kelas beda tinggalan niku dirukunno. Ngantos Kanjeng Nabi niku diunggahne teng langit niku supaya iki loro rukun. Senajan beda agama hidup di bumi yang sama, hidup di tanah yang sama. Lah nek Gusti Allah kelas sing rukunne wong niku Isra Mi'raj, lah nek kelas sing kula rukunne ya tak boleh sapi ngoten mawon kowe. Cocok ya lawan cocok ning bolo mawon. Kowe jadi piye? Cocok nek kelas sing Gusti Allah rukunke konflik Bani Israil kali Masjidil Haram. Ya wong kelas sing Gusti Allah ya diunggahno di Isra Mi'raj. Lah nek kelas kula ya aku tak boleh sapi ngono mawon. Sapi lho wedhus. Tapi ya, kenal dong. Nih talan dong cek hati. Nah aku kalau sapi lagi kamu pun talan dong cek hati. Awas kamu dong cek hati. Agak no banser. Lawan jangan dulu ya mulu. Ini begitu betul kan rukun. Lu
Bermula wong Islam niku terutama wong NU niku nek beragama niku rukun. Selawat niku kudune kan ijen-ijene ra apa-apa. Tapi begitu kita cekel kiai, la tafarruqu bisa-bisa rukun dadi selawat. Selawatan. Begitu selawatan rukun salun-alun purwo rejo salun-alun bener akhirnya rukun karo bakul tahu, rukun karo bakul laru manis, bakul odong-odong yo melu, bakul slayer yo payu, bakul sepandur payu sampai gagang pancing payu ngini-ngini. Rukun dalam kehidupan itu ciri khas santri. Rukun iki pengen ini karena ini pengen putih-putih kok yurung ngomong mawon. Nek pengen putih-putih ya undang Habib Syekh. Ya hanana, ya hanana. Nek kepengin ireng-ireng ya nyeluk Gus Ali iki kok. Mafia selawat segala yang ada dalam hidupmu. Wong ireng-ireng apa lek kan ngono tok. Nek jawonan ya ya nabi salam alaika. Rukun wong istiqomah donga ijen-ijen dadi rukun jenenge istiqomah rukun wae tekan alun-alun rukun kabeh. Dene ku ciri khas santri, apapun yang terjadi santri selalu berusaha rukun ya. Wis pokoke sing penting rukun. Wong awake dhewe ngerti takdir pengiran karo nanti ya ora. Sapa sing ngerti Indonesia ibu kotane pindah Kalimantan ya ora. Coba ngerti-ngerti Indonesia dulu jalan tol. Yuna ngerti. Sesuai ini orang bener bendungan orang urusannya pengiran yang harus ngerti. Bisa ada gambar ini yang kono. Ini pancin bayain dulu ya dulu, bayain orang. Oh, tak ngerti kok. Mereka kok angel. Ya, pokoknya saya ngambil sapi ini. Tau, kakak. Tapi gede, kurang gile. Muka-muka akhir-akhir kayak menyambut Ramadan. Boleh, orang wartas.